Zaiyo Zaiyo Assalamualaikum apa? Waalaikumsalam para pamirsa sugeng dalu bapak ibu rawuhipun sugeng pinara lenggahipun sore-sore dasare padang bulan tua anom bi padha nonton hiburane langen beksan Pak Lasem kagungan hajat iki dalu ya tayupan apa iya Mas Bianto bener kandangmu Mas Juki aja ngono laga priye angennya yen aku ora tenane pancen yo bener kandangmu bubar magrib padha karo suruh durung surup jenenge sandhe Allah dadi wong urip grebekan nek iso nanggap tayub besok nek mati mesti klebu swarga apa iya Mbah Sim moga-moga ngono dingin aja ngono laga priye angennya ya yen aku ora jo tenane yo ngono kuwi walang kekek tak ombeni dik yen wis warek mibero ngidul sampai tuwek Mas Juki ya tak enteni kebangetan yen ra iso kumpul ireng-ireng sing arang-arang timbang kelali wong tintinge yen seneng aku rang-arang asal lali kewajibane godhong jarak sing apa-apa kintir kaliyan nang tutut ana kejaraman pompong isi muda senenge ati dang turut ana direwangi kukurang mongga-mongga ento iwak lele direwangi ora karuan muga-muga seneng atine